Hadratul kurama, para alim, para ulama, para sepuh, para kiai, para masyayikh, wabil khusus ingkang tansah kawula hormati Al Mukarramah Ibu Nyai Hajah Muflihah Shohib lan ingkang tansah kula hormati beliau Al Mukarram Romo Kiai Haji Abdus Salam Shohib lan ingkang tansah kula hormati beliau Al Mukarram Kiai Haji Abdul Muid Shohib lan ingkang tansah kula hormati Kiai Haji Zainal Arifin Abu Bakar lan ingkang tansah kula hormati Kiai Haji Abdul Wahab Khalil, Kiai Haji Ali Khidir, Kiai Haji Solahuddin Fatur Rahman, Kiai Haji Ahmad Athoillah Haromen lan sedaya para masyayikh Pondok Pesantren Denanyar wabil khusus sedaya dzurriyah Al-Maghfurlah Mbah Yai Bisri Sansuri. Mugi-mugi beliau-beliau para masyayikh Denanyar senantiasa dipun paring kesehatan lahir batin, yuswa ingkang barokah, lan mugi-mugi kita sedaya pikantuk keberkahan saking riyadhah lan ilmu-ilmunipun beliau-beliau. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah yang hadir, wonten sahabat kawula Bapak Kapolres Jombang Bapak AKBP Ardi Kurniawan. Alhamdulillah setiap saya di Jombang beliau selalu hadir. Ya alhamdulillah malam hari ini hadir. Wong kemarin di Adila saja hadir. Bahaya kalau di pondok pesantren nggak hadir, bahaya ini. Ya. Masya Allah, semoga di bawah kepemimpinan beliau Jombang ini semakin aman, damai dan tentram. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Pak Dandim lan sedaya mawon para pejabat, para tokoh-tokoh tamu undangan wabil khusus sedaya mawon para pengurus, para ustadz, ustazah Pondok Pesantren Denanyar. Mugi ingkang nafi, ilmu ingkang manfaat barokah, lan mugi-mugi dipun takdir kelak menjadi generasi penerus bangsa yang estu-estu nggadai akhlakul karimah. Amin Allahumma amin. Masya Allah sejatosipun dalem niki nggih grogi teng mriki. Pertama karena Pondok Pesantren Denanyar niki nggih pondok sepuh menika muasis Denanyar menika nggih masyhur Mbah Bisri Sansuri. Terus teng Denanyar menika nggih dilalah wonten Gus kula dados istrinipun Yai Abdus Salam Shohib menika putrinipun Mbah Yai Munif Jazuli Usman Ploso. Lah dalem niki pertama mondok rodok cetha, rodok genah, rodok demen kalih ngaji niki nggih pertama mondok teng Queen Al Falah ingkang dipun dirikaken Mbah Yai Munif. Lah kula niki sirikan ketika ngaji utawi nggih ngeten niki kompo-kompo ngeten niki lho, koyah-koyah ngeten niki sirikan nek enten keluargane guru kula. Kaya ora nyaman ngoten lho. Grogi karena memang ketika di pesantren saya itu nggak tahu kenapa, karena memang terdidik wedi banget kalih dzurriyah guru-guru kula niku wedi banget. Masya Allah, nggih niki kula niati mboten ngaos, kula niati sowan ngalap barokah Mbah Bisri Sansuri, ngalap barokah sedaya masyayikh mriki, lan ngalap barokah Kiai Abdus Salam, Kiai Muid, lan ngalap barokah sedaya santri-santri mriki. Mugi-mugi berkah kula ngalap berkah mriki, anak turun kula benjang saged dados santri kados panjenengan sedaya. Alhamdulillah wa syukrulillah dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis kanthi keadaan sehah wal afiyah. Biqaulina alhamdulillahirabbil
Sholawat serta salam boten kesupen mugi kunjuk kawula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita semua ditakdir oleh Allah kelak mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi ya lucu niki jane. Kula kan ngaji teng Denanyar. Lah wong kula niku ning Blitar terkenal Guse Garangan. Dan saya yakin di sini kan ya nggak mungkin ada garangan itu. Garangan paham nggak garangan? Oh, saking apike wong nggak ngerti garangan loh Pak Kapolres. Santri loh istimewa, makanya anaknya Pak Kapolres dikirim ke sini saja. Ini nggak tahu apa-apa, nggak tahu luar ini, bahaya. Di luar itu bahaya. Wis bener ning pondok kene sampai rapi, syukur-syukur sampai mati pisan. Wis bener, wis bener niki. Jenengan selamat didelok kok gayane kowah-kowah ngene malah aman. Malah aman, lho malah aman. Malah aman ngono. Tapi kula yo gumun, biasane sing seneng kalih kula niku mak-mak. Biasanya sing seneng kalih kula niku mak-mak. Niku wau kula tingali santri-santri tibane semrintil cara ora enek Gus Nawa paling aku dicakar paling. Wah. Luar biasa. Aku sampai bingung wau kula iki jane nyoraki demen cetok aku apa cetok Gus Nawa iki ketok ya. Wis luar biasa. Tapi yo kula yo 11-12 nek disawang ya. Waduh. Heeh. Masyaallah. Nek iki ketoke cah lanang-lanang iki wis ora gabres ngono. Ora gabres. Masalahe nek disawang kula ya ora kaya Meril. Alhamdulillah. Pak Kapolres enggak paham itu. Pak Kapolres enggak paham itu. Alhamdulillah. Sebelah paham. Tahu mondok nggih. Nggih, tapi tim hadroh kula kathah kok, Merile kathah. Tenang, rasa khawatir, tenang. Tenang Pak, ini enggak melanggar hukum ini Pak. Hanya sekedar istilah, tenang Pak Kapolres. Ojo diselidik engko bar kuwi. Wah, Meril itu apa ini ngono. Malah aku iso mlebu TV iki engko. Dihujat maneh, kesel maneh iki. Alhamdulillah, Masya Allah. Yang penting niki mengke yo cerita-cerita mawon mboten usah ngaji, penting nyenengne panjenengan. Nggih kula nggih paham. Kula niki di sing nimbali Gus-gus niki, dadi Gus-gus Denanyar, Gus-guse panjenengan bagus-bagus. Sedaya Gus Zidni, Gus Nawa niku rencang kula sedaya, ngoten lho. Dadi wis ngerti nek pancen santri-santrine pengen roh wong ganteng. Nggih. Akhirnya kula niku dalu-dalu dipuruki kalih Gus-guse panjenengan niki. Mantun rutinan puruki, pokoke sampean kudu rono Gus, wis iso ra iso. Lah niku malih napa malih keranten enten teng mriki enten Gus Salam, Yai Muid menika nggih sederek kula saking istri teng Lirboyo, mantun niku garwanipun Gus Salam ning kula. Waduh tambah mumet iki sirah, budrek wis. Singko yo meneng-menengan ngene sampai bar. Heeh. Nggih, pun, tapi biasanya kula niku nek ngejak tim hadroh. Napa malih niki wau kula isin banget iki openinge Pak Sabar iki lho, kaya panggah disumet ngono ya. Ning pondok ngene iki. Tapi mboten napa-napa. Niki kersane awake tambah padang, mengke ngajine gen tambah masuk. Jenengan niku gen ora mek gur entuk cerita, wah Gus Idam tau ning pondokku apa piye, gen ora entuk cerita ngoten niku, tapi gimana nanti kita benar-benar mendapatkan ilmu yang manfaat barokah. Lah salah satu kuncinya mendapatkan ilmu yang manfaat barokah kuwi atine kudu padang. Jadi wong ngaji iki nek pengen paham, atine padang, pikirane padang. Kaya sampean iki kadang kan enggak padang. Ini penake bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Mayoritas ini orang mana tuh ini? Wah, nek bahasa Indonesia aku malah gak patek iso. Kulino Inggris masalahnya. Kulino Inggris. Jadi gini saudara. Jadi biar nanti kita itu ngajinya itu gampang, mudah mencerna, mudah memahami. Salah satu kuncinya seseorang itu ketika matlaah, biar mudah masuk ilmunya, itu hatinya harus terang, pikirannya terang. Lah, biar pikirannya terang, hatinya juga terang, maka nanti kita awali dengan zikir. Karena salah satu fadilahnya zikir itu adalah az-zikru hayatul qalbi. Zikir itu akan menghidupkan hati kita. Lah kayak panjenengan itu kan kadang mungkin sholatnya tidak khusyuk,
ngajinya sulit, hafalannya sulit karena kamu itu memikirkan sesuatu yang memang bukan ranah kamu. Contohnya kadang yo sampean mikir sing kopian-kopian iki, mikir opo dan sebagainya, akhirnya kan peteng. Lah niki monggo dibuka sarang-sarang diawali dengan zikir. Membaca la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Dan ini bisa jenengan gunakan untuk kegiatan panjenengan sehari-hari. Syukur-syukur satu hari itu membaca zikir ini 100 kali. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Man qala la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin fi kulli yaumin mi'ata marrah. Barang siapa membaca zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin setiap hari itu 100 kali. Kana lahu amanan minal fakri. Kamu akan diberi keamanan dari kefakiran. Rezekinya lancar. Kirimannya lancar. Saldonya unlimited. Wayah duwe aminmu ngono kuwi males aku. Dan kemudian ya tapi ora apa-apa Kak amini gak apa-apa. Berarti kita iki ya suwiran duit kita ya. Amine banter banget. Iki nyawang apa to jane? Wo, nyawang wajahku ning Videotron. Oh iya nek Videotron iki iki malah bingung iki. Mencling ora kok piye. Dan kemudian fadilahnya yang kedua apa? Wa yu'manu min wahsyatil qabri. Ketika kamu nanti sudah di alam kubur, kamu akan terjauh dari siksa kubur. Selamat ning alam kubur. Lho, ya ora pate amin krana urung mikir mati. Tapi nek urusan duit mang amin, krana urung mikir mati. Dikira uripe jek suwuk ngono, ya wis ora apa-apa tapi pancen jek enom kok. Tapi ora ngerti biasane watuk tok berenek ya akeh iki tunggale. Heeh, aja melelet sik awakmu. Nah, mari kuwi engko nek wis dihadapkan antara surga dan neraka, pintu-pintu surga akan terbuka lebar dadi damel panjenengan sedaya. Mila kula yakin sedaya ingkang rawuh niki insyaallah orang-orang yang diberi keberuntungan oleh Allah rezekinya lancar, selamat dari siksa kubur dan insyaallah akan menjadi ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Cuma ditakdir oleh Allah, selamat dunia akhirat, beruntung dunia akhirat, dan kelak berakhir dengan husnul khotimah. Al-Fatihah. Alhamdulillah, Masya Allah, beruntung bagi panjenengan-panjenengan semua yang ditakdir oleh Allah menjadi seorang santri. Entah seperti apapun, walaupun saat ini mungkin saya yakin di antara panjenengan semua pasti ada sing durung kerasan, sing mungkin mondok enek krana kepeksa, enek sing ngoten niku enten. Ada, mungkin rong kerasan, mungkin sik kepikiran sing omah, mungkin kepikiran DE karo wong liya. Mungkin kadung cedek pirang-pirang tahun tibakno jenenge ning undangan karo wong liya dan sebagainya. Tapi kuwi ora penting, tapi ora penting. Selagi kamu duduk di dinanyar menika, jenengan niki tholabul ilmi teng mriki, nderek dawuhipun para kiai, para masyayikh, jenengan ket mulai enjing ngantos dalu istiqomah ngaos, diakui atau tidak, panjenengan niki adalah orang-orang yang beruntung. Baik itu untuk panjenengan ataupun orang tua panjenengan. Beruntung banget. Karena salah satu kriteria orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala itu orang-orang yang ditakdir menjadi santri. Orang-orang yang ditakdir oleh Allah gelem mempelajari, memeluk agama Islam. Jadi tiang niku nek mboten enten petunjuk, seperti halnya misal saya, kula perjalanan saking Blitar, kemudian untuk berjalan ke Denanyar mungkin tidak kalau nggak mendapatkan petunjuk, mungkin saya nyampe panggung ini bisa sampai subuh. Bener no mboten? Tapi ketika ada petunjuk, mungkin ada patwalnya Pak Kapolres Jombang, kerja sama dengan Banser, oh jalurnya ini lewat belakang cepet. Sing cara wong-wong umume sing cara jek bingung goleki iki ning ndi, iki liwate pundi.
mungkin dadak bulet, dadak takok uang dan sebagainya. Tapi beda ketika orang itu mendapatkan petunjuk. Dia akan sampai ke tujuan itu dengan selamat dan dalam perjalanannya pun akan berpotensi selamat. Lah, panjenengan sedaya entah itu awal masuk pondok pesantren ini Mambaul Ma'arif niki, jenengan iku entah awalnya itu terpaksa, ana sing kegawa melok-melok kancane, ana sing kepeksa wong tuane, ana sing krana tuntutan. Dilalah ning omahe iki mangku langgar. Mangku masjid, mangku madrasah, akhirnya iki piye nek aku ora ngaji. Ki jenengan ra kulino mangku, akhirnya kan kaboten. Iya apa to? Tolah-toleh nyawang apa? Oh nyawang Gus Nawa ya. Kok tolah-toleh. Nyawang Mas Danu. Terus di bojo lho kuwi bahaya ngawut. Bahaya. Engko nek maksudnya bahaya untuk Danu, nek imane Danu gak kuat piye nambah neh. Selesai no. Saudara. Oh nyawang Badol ae. Gak teko to Badol. Oh, Badol gak teko. Oh nyawang Fikri. Iki malah tambah bahaya wi Fikri wi. Piye iki. Oh, wong-wong iki tibane yo kenal ya karo tim Hadroh. Iya, tenang. Tenang nek pancen sirmu ngono ku tak kerekni sitok. Heeh. Tenang. Sik, wis, aja panggah lanangan balik ngaji sik. Iki dibahas engko gampang. Pokok paham ya oleh dhewe. Judu gampang teko dhewe. Nek kaya Fikri ngono stoke nek 100 aku ning omah. Padha rupane padha blek. Jek enek wi tenang ora usah khawatir. Iki jek enek barang sitok engko tak tokne engko ning akhir-akhir tak tokne. Apik tenan. Tontonan anyar-anyar kan biasane apik-apik to barange. Keluaran terbaru iki lho. Kaya motor, mobil keluaran terbaru kan apik-apik to wi. Wis, cah cilik-cilik ngene iki yo ngejek niki piye carane nglekasi iki. Dadi ngene. Dadi kula wau matur, orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah orang-orang yang beruntung. Dadi kaya panjenengan niku lho. Jenengan teng mriki nek sing setahun, 2 tahun, nek sing 3 tahun, syukur-syukur sampai tamat, syukur-syukur sampai rabi, bahkan sampai ngabdi, sampai nderek nih kiai. Mungkin kados Pak sinten sing supire Yai Salam sinten? Pak sinten? Bang Engkong. Pak Engkong. Kuwi ket kula mondok ning Ploso aku ya roh kuwi. Sampai teng mriki niku lho, aku lho wau sampai ditungi undangan kholi aku mek kaget masyaallah. Kok jek ning kene. Ket kula dadi santri sampai kula iki wis urip koyo ngene iki niku jek istiqomah nderekaken Yai Salam. Lho tapi niku Masya Allah tenan. Loh, mlebu surgane ketoke daripada kaya kula dhisik Pak Engkong. Termasuk mangkate dhisik kono. Ora. Iki guyon-guyon aku mah karo Pak Engkong mobilku malah diwalik ra siaran ae dhewe. Lho gak tenanan. Lho tenanan. Keranten napa niku mengke? Lho niku mengke cara Yai Salam mlebu surga kan mesti goleki Pak Engkong to, Pak. Sapa sing nyiapne spray dan sebagainya. Lah mulane Pak Engkong iki ketoke potensi surga. Mulane jenengan nek pengen ngono kuwi ya kudu kaya Pak Engkong. Sampai esuk ya ning kene aja mulih. Ngono kuwi Rabi karo Fikri kuwi mang. Wes iki ra sedo ngaji-ngaji meh nuruti cah cilik-cilik iku ya ra genah. Malah ngrasani Pak Engkong iki mang piye iki. Dadi wong sing ditakdir dadi santri, ditakdir ngaji kaya panjenengan ngeten niki, ini adalah orang-orang pilihan Allah. Orang-orang pilihan Allah yang ditakdir mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala. Sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-An'am. Faman yuridillaha ayyahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Sapa wonge, bahasa Indonesia ya. Barang siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dia itu akan diberi kelapangan hati. Kelapangan dada yasrah sadrahu lil Islam. Kelapangan dada semangat untuk mempelajari, untuk memeluk agama Islam. Lah kriteria yang paling masuk secara apa yang didhawuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Al-An'am menika nggih panjenengan sedaya. Dadi kaya sampean-sampean ngeten iki, gelem mondok ning teng mriki niku ya secara tidak langsung jenengan iki menungso sing dikehendaki Gusti Allah.
pancen entuk petunjuk. Lah tapi kalau orang itu memang dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang sesat utawa bocah sing sesat. Wa may yurid ayyudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Maka secara tidak langsung hatinya akan sempit, hatinya akan sesak. Dadi roh santri-santri ngene iki ora menarik, dikira jenengane cupu. Roh santri-santri ngaji terus baru mikir, wah kuwi engko dadi apa ya, kuwi engko kerja apa ya. Terus sesuk uripe piye ya? Masa depane piye? Sesuk mangan apa ya? Ka'annama yas'adu fis sama. Seakan-akan dia mau mendaki ke langitnya Allah Subhanahu wa taala. Mila memang uang kuwi nek dikehendaki mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, ya pancen ya seneng, ya kaya panjenengan ngoten niku. Ya kaya Pak Engkong ngoten niku. Sampai sepuh ya panggah derekne kiai, panggah ngawal kiai, ya ngaji nggih kados Gus-gus ngeten iki. Walaupun mungkin orang-orang di luar sana, mungkin bocah-bocah sing cakruk-cakruk nyawang sampean, gek bocah kae kopian, koyok ngono kae titik-titik sarungan, gek kae panggah kukur-kukur wawur ae. Gek sesuk iki masa depane piye lho. Kula muni ngene iki krana aku mbiyen nalikane mondok ya tahu dikonokne. Jenengan pernah enggak waktu pulang ada teman panjenengan bilang seperti itulah. Kowe nyapo, kowe golek apa, nate no mboten? Saya dulu seperti itu. Kula riyen dikotene, Dik, beberapa teman-teman saya main itu ketika di rumah dulu, kalau manggil saya Dik. Dik, kok gak tahu ketok ning ndi? Mondok ning Kediri. Mondok ning Kediri. Lho wis 2 tahun lho, Dik. Golek apa? Golek apa sampean? Pada waktu itu teman saya yang nanya ke saya itu gajinya ketika dia kerja itu dia sudah 1.500.000 dan kiriman saya di pondok itu masih sekitar 400.000 per bulan dikirim semonten niku. Dan itu menurut saya cukup. Jadi koncoku wis gajine 1.500.000. Jadi pomo saiki jenengan dikirimi 1 juta, koncomu bayarannya wis 7 juta lah cara saiki. Lah kula ditakoni ngene ya grogi. Dulu saya grogi ditanya seperti, iya ya, aku sok piye gek iki koncoku wis kerja, gek aku mek karo wong tuaku kon ngaji ngene. Dan saya mungkin belum mengetahui apa yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini tadi. Jadi aku wis mek manut terus akhirnya kepikiran tak sawang neh. Oh, aku rokok jek tuku ngudil koncoku wis pak-pakan. Tambah mumet neh. Padahal selain orang yang ngaji, selain orang yang ditakdir menjadi santri ini adalah orang-orang pilihannya Allah yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, secara tidak langsung ketika dia itu memilih untuk tolabul ilmi, memilih untuk ngaji, dia itu juga menyelamatkan atau menjaga umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena apa? Ketika banyak orang-orang itu di luar kemudian sudah enggak menarik, sudah enggak tertarik dengan ngaji, sudah enggak tertarik dengan pesantren, sudah enggak tertarik dengan ulama. Lah ini bahaya yang luar biasa. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, halaku ummati fi syai'aini. Hancurnya umatnya Rasulullah, runtuhnya umatnya Rasulullah itu ketika terjadi 2 hal. Ketika terjadi 2 perkara. Yang pertama adalah tarkil ilmi. Ketika orang-orang itu mulai meninggalkan ilmu. Lah saat ini wis bahaya. Jenengan itu kalau di luar, kalau pegang HP, di sosmed itu sudah bahaya sekarang. Orang-orang kayak panjenengan itu sudah mulai digempuri dan sebagainya. Padahal itu kalau sejalan dengan apa yang disampaikan oleh Rasulullah. Tarkil ilmi ini adalah salah satu kebinasaan umatnya Rasulullah. Wajam ilmal. Dan ketika orang itu hanya sibuk menumbuk harta, anak-anak ini pengen cepat-cepat jadi crazy rich, pengen kaya dengan instan, akhirnya meninggalkan ibadahnya, meninggalkan kewajibannya. Lah ketika 2 hal ini terjadi, sudah hancur umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Naudzubillah min dalik. Lah tapi ketika di Denanyar ini yang menarik untuk mondok, bahkan nanti ketika liburan jenengan itu kok mengkampanyekan mondok kuwi penak, ngaji kuwi penak. Masya Allah aku malah ngerti. Baru kayak ngilmu koyok ngene iki, Masya Allah dan sebagainya. Kemudian akhirnya semakin banyak yang mondok dengan panjenengan. Secara tidak langsung banyak orang yang mendapatkan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala dan secara tidak langsung panjenengan juga menjaga
umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari kehancuran. Milo panjenengan kedah bersyukur. Mungkin enek sing gak kerasan, utawa ono sing jek kelingan ngomah, dipikir maneh. Mantun iki jenengan pikir malih. Ya Allah, yo. Aku ning kene malih ngerti halal haram. Aku ngerti ning kene mungkin aurat-aurat yang memang harus saya jaga. Loh, ning jaba kono bahaya. Gus Idam mulai ngaji ngene, Masya Allah ning dalan iki waduh, mbak-mbak ciwi-ciwi iki bahaya loh. Bahaya. Kadang ra ngerti kademen barang kok. Kentaki turut dalan. Pupu-pupui lah. Lho nggih. Mulakno Pak Kapolres paling aman ya di sini aja. Di sini aja. Bahaya tenan di luar. Terus arek cilik-cilik ngeten iki ya bahaya. Ono sing glele-glele, enek sing dem-deman, enek sing apa. Jangan pun mengetahui najis atau suci. Mengetahui hal haram pun mereka tidak sudi. Di luar itu bahaya. Bahkan sosial media sekarang nggih ngoten niku. Untuk amal soleh sekarang enak di sosial media itu. Kita mau bersedekah, kita itu mau membuka Al-Quran, mau membuka maktabah syamilah, mau membuka apa, mau matlaah, mau deres, enak. Tapi untuk maksiat sekarang juga enak. Enak wong golek jodoh iki lho iso ning Facebook saiki. Lha nggih. Lah mulakno koyo panjenengan ngene iki malah ra ngerti apa-apa. Kula kemutan. Mbah Yai Munib abahipun ning Neli garwanipun Gus Salam, Yai Salam menika nate dawuh teng beberapa khotimnya. Terus akhirnya ceritane teng kula. Nek pengin slameti dadi wong utun. Utun. Ya kaya panjenengan mang lho, aku muni garangan terus jenengan bingung kok wah garangan raro, apa-apa raro. Nek iso slamet neh, jenengan ra ngerti kuwi lanang apa ora ra ngerti kuwi. Slamet neh wi malah penak neh, tapi yo bahaya wi kebacut wi. Heeh. Loh, di luar sana itu memang bahaya dan ini ada nasihat yang sangat relate. Nasihat yang sangat real dengan keadaan fenomena saat ini. Jadi kuncinya itu memang kalau pengen selamat ya memang harus menjadi santri. Hari-harinya jenengan jamaah dioprai, wis mbuh ikhlas ora ikhlas pokoknya paling aman nih hari ini menjadi santri. Karena apa? Jadi riyen niku enten ulama paring asma Luqman Hakim. Beliau itu terkenal akan nasihat-nasihatnya kepada putra-putranya dan terkenal kealimannya, terkenal kesolehannya. Beliau menasehati putranya seperti ini dan bagi saya nasihat ini sangat cocok dengan keadaan kita saat ini. Beliau menasehati putranya seperti apa? Ya bunayya, ya anak-anakku, inna dunya bahrun amikun. Sak temene sesungguhnya dunia ini bagaikan lautan yang sangat dalam. Sesungguhnya dunia ini bagaikan lautan yang sangat dalam. Qad gharqa fiha nasun katsirun. Banyak sekali orang yang tenggelam di laut ini, di dunia ini. Dan buktinya benar. Sekarang itu banyak orang yang tenggelam di dunia ini. Kadang ada orang yang tidak kuat dengan derajatnya. Akhirnya khilaf. Melakukan banyak hal-hal yang tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kathah tiyang niku sing biyen uduk sapa-sapa mari dadi sapa-sapa akhirnya ra kuat derajat. Enek wong piye-piye wis pokoke cobane niku rena-rena. Bahkan tidak menjadi jaminan. Kula niku teng Blitar kan terkenal Gusing Garangan. Dadi enten jamaah kula niku biyen TPQ TPA niki lho, TPQ yo apal pirang ayat, pirang juz. Kemudian tiba-tiba hilang karena salah pertemanan, salah golongan dan sebagainya. Akhirnya sekarang doyan sesuatu yang haram, akhirnya sekarang berani kepada orang tuanya, akhirnya sekarang berani melakukan hal-hal yang memang tidak pantas menurut syariatnya Allah Subhanahu wa taala. Ini sesuai kali dawuh Luqman Hakim niki wau. Inna iki 6 wulan niku ngoten niku anak kula berubah, kula kudu piye? Kuwi ora berubah goblok aku yo ngono. Wi anakmu ki malah ngerti tata krama, anakmu ki malah ngerti andhap asor, anakmu ki malah duwe jiwa tawadhu.
Nah, ketika anakmu ini benar-benar andap asor, bahkan tidak hanya kepada kamu saja, tapi kepada gurunya, kepada semua orang seperti itu. Man tawadhu alillah rafa'ahullah. Ketika seseorang itu tawadhu karena Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan dinaikkan derajatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wingko anakmu bakal munggah derajate. Wis bene nek anakmu dadi ngono kuwi bene kuwi ora berubah. Lah krana jamaah kula niku wau garangan. Dadi anake nek perubahan ngono kuwi grogi. Krana biasane lolo gue-gue kok anake malih basa. Lah niki lho. Lah yang bisa membentuk tawadhu itu ya pesantren. Setelah tak hurufnya apa? Qaf, takwa. Qaf itu di dalam kitab Al-Mabadi'ul Falahiyah maknanya adalah qanaah, al-qanaah. Qanaah itu menerima takdirnya Allah Subhanahu wa taala dengan lapang dada, tanpa mengukur nikmatnya dengan nikmat orang lain, tanpa membandingkan nikmatnya dengan orang lain. Lah santri itu dididik qanaah. Dididik qanaah, seragame padha, mangane apa eneke. Gitu. Kadang mangane ning leser, sak leser tangane wakeh. Jik panas barang dipuluk. Gitu. Engko kadung dimplok ngono dilepeh neh dibalekne lesere. Iki biasane sing kopiahe miring-miring kuwi. Aku ngalami kok mbiyen aku. Aku mangan karo haki ngono. Biyen ning pondok ya ngono. Wong wis kadung dipangan ngene lho. Lah kok dilepeh neh dilebokne leser. Tak walik ya. Males aku malah kelingan ngene iki ya. Loh, tapi dilatih qanaah. Akhirnya lho. Dan itu ya juga terjadi. Dia anaknya jamaah saya terjadi. Anaknya itu malah neriman. Sandale jepit, pede. Loh, jenengan nek ngertos ning di pondok-pondok itu. Yes kayak jenengan itu. Anak pondok itu nek pede tuh. Kayak Gus Ikdam kan santai. Arep ning mall ngono ya sarungan batik. Pede kula. Arep ning istana Merdeka yo sarungan batik ya pede ae. Wong piye wong Cina ya panggah ngejak foto lho cetok aku iki. Ya sepurane ae. Heeh. Di sepurane ae lho. Iya, lho. Ngoten niku. Lah krana wis diwarai nriman ngono, tapi ketika bukan santri, wah arep buwuh, ngerti buwuh. Becek-becek. Arep buwuh kan mikir to. Bah iki gelangku kurang dawa apa ora? Wedake kadang wah nek wedakan kuwandel raine kaya meja karambol. Ya ora? Wes, iki engko numpak apa, iki engko piye ora? Aduh sampai minyak wangi digerujukne sak awak dan sebagainya. Tapi kalau santri, ya wes, dewah penting nggo korek karo rokok. Wah. Loh, donya iki kaya teke dhewe. Tatak mangkat tok. Ngono kuwi. Kepepet utang Kapolres. Kan ngono. Lah iya, kan tatak pol. Loh, jenengan ngerti berapa tahun waktu saya mondok di Ploso dulu? Salah satu santri yang tenang kalau malam Jumat naik sepeda unta, mari kuwi nglawan arus Pak Kapolres. Kuwi mek santri Lirboyo. Tenang yo an, sewantai ngono. Semprit yo njuk ngapura ngono ae. Lho ning mall yo ceker ngono yo biasa, kok nak nrimo, ora muluk-muluk, bukan karena yo memang macak ngoten mboten. Yo wis santai, ora bingung, kok nak ya nrimo. Saya itu pernah ngalami seperti itu. Kula niku pen-penane kan angel, ngalem. Anak ibu kula paling ngalem kula niki. Tapi ketika saya di pesantren, akhirnya apalagi ketika saya di pesantren induk, pesantren salaf hanya ngaji. Jiwa-jiwa nrimo niku malah enek. Saya itu enggak duwe sandal pirang-pirang tahun ketika saya ngaji di induk itu. Bahkan awak kula luweh kuru daripada saat ini. Bahkan kopiahe kan putih ngoten niku, kopiahe putih ngono kadang sampai njamur. Ya kaya nek cah kae lho padha. Njamur ngene. Oh nrimo, terus bar kuwi ya mulai gak njaluk apa-apa. Dulu waktu saya itu belum ke pesantren, setiap saya mau hafalan apapun, mbah hafalan mriti, mbah hafalan alfiah, saya selalu malak orang tua saya. Pak, kula bah nek kula hafal, kula minimal Satria F. Bah nek kula hafal minimal montor apa? Zaman biyen Satria F to biyen. Nek saiki wis ora usum elek saiki pisan. Biyen ngono kuwi, saya mesti malah. Lah ketika saya itu sudah ngaji di pesantren, izin. Dari jiwa-jiwa qanaah itu muncul sendirinya. Lah mila nek pengen dadi wong sing qanaah terus nriman, nggih kuncine pondok niki.
pesantren niki jenengan kudu istiqomah ngaji. Setelah ta, qaf, hurufnya wawu. Wawu itu bermakna waroun. Seseorang kalau memang sudah ketakwaannya terbentuk, baru kaitan pesantren niku wawu, dia akan waroun. Dia akan semakin berhati-hati karena sudah tahu mana yang haram, mana yang halal, mana yang makruh, mana yang mubah dan sebagainya. Akhirnya jenengan paling ngati-ngati toh. Wah arep mangan apa? Walaupun ngerti bekecot kuwi enak, iki piye ya iki? Iki nek Syafi'i piye ya iki? Iki nek mazhab liya iki piye lho? Iki ngene-ngene alah kepepet ngapunten pangan. Lah iki ya rada sleng iki ya. Iki rada ra jelas iki ya. Heeh, lho akhirnya waroun. Kita malah berhati-hati. Mungkin ketika kita itu keluar, kayak jenengan kadang sing tukang bondet-bondet enek ora gini. Kan malah mikir, sing tukang kabur kok pondok iki lho. Malam Minggu lho. Biasanya kudung putih lho biasanya. Ora, ya wis apik berarti. Berarti sing rambutnya dawa-dawa iki biasanya turun ning pemean iki modele. Heeh. Lah, wis akhirnya nek jenengan iki malah ngati-ngati kadang ora trimo waroon, jenengan karo kuwalate kan wedi malian. Bah engko sanuke aku dolim karo kiaiku, sanuke aku piye. Lah seperti itu akan terbentuk. Lah setelah wawu hurufnya apa? Ya. Ya itu bermakna yakin. Ya itu bermakna yakin. Lah untuk membentuk keyakinan bahwasanya seseorang itu mau mendahulukan akhiratnya, kemudian dunianya benar-benar katut. Niku ya dadi santri. Yakin, santri niku nek akhirnya kan wis penting ngaji, ngibadah, bahkan kadang ditakoni, sesuk pengen dadi apa? Walaupun dia itu sebenarnya juga memiliki himmah, wis pun derek dawuh Gusti Allah napa, pun ditakdir dadi napa, monggo derek. Pengen bojo sing piye? Alah pun sing saene pripun. Karena wis yakin selagi aku ki ngalim, selagi aku ki ngaji, la alimam mamkut. Wong kuwi nek duwe ilmu, wong kuwi nek ngaji, ngalim, ngerti agama, dia tidak akan terputus dari rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Hidupnya sudah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi santri-santri dinanyar benjang bakal dadi wong mulya dunya akhirat. Amin Allahumma. Ternyata kata Luqman Hakim memiliki ketakwaan saja juga tidak cukup. Karena orang ketika sudah memiliki kapal, ketika berlayar orang tersebut pasti butuh bekal. Jenengan kalau berlayar numpak kapal nek gak mangan rong dino ngono keluwen mboten. Nah, berarti kan butuh bekal loh. Lah bekalnya itu apa? Wa hasbuha imanan billah. Bekalnya itu adalah keimanan. Iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk membentuk keimanan, untuk memperkuat, mempertebal keimanan, tempat yang paling cocok itu ya mana? Ya pesantren. Wong hari-harinya orang itu diajak untuk beribadah kepada Allah. Hari-harinya diajak untuk mempelajari ilmunya Allah. Hari-harinya diajak untuk khosyah. Hari-harinya gimana dia itu semakin takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah ini. Lah ternyata ketika dia itu sudah memiliki kapal untuk mengarungi bahtera kehidupan, kemudian bekalnya keimanan, ini juga belum cukup. Kapal itu kalau tidak ada layarnya, maka kapal itu juga akan potensi musnah. Jenengan tahu krungu film Titanic no mboten? Kerono gak iso menggok akhirnya nabrak tukal Luqman Hakim. Wasirauha at-tawakkal 'ala Allah. Yakni adalah pasrah, tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah, dari mulai takwa, iman, kemudian tawakal. Ketika kita cari di dunia ini tempat yang paling potensi untuk membentuk semua ini di dalam diri kita, itu mana? Ya pesantren. Ya dekat dengan kiai. Makanya Luqman Hakim juga menasihati putra-putranya, ya bunaya jalisil ulama. Duduklah bersama ulama, dekatlah bersama ulama, ngaji yo kok santri-santri denanyar iki lho. Ngaji terus, demen ngaji, pokoknya hari-hari ini ngaji. Wa zaimu birubataik. Nek perlu dengkulmu karo dengkule kiai iki mang pepetno. Tapi bukan berarti nanti santri-santri putra harus Gus dengkule Gus. Bukan berarti seperti itu. Maksudnya kon mepet sak mepet-mepete. Fa innallaha ta'ala yuhyil quluba binuril hikmah. Karena saat temani Gusti Allah Azza wa Jalla
bakal ngurip nek ati sing mati dengan cahayanya ilmunya para alim ulama. Jenengan nek ngaji mesti padang, jenengan nek ngaji mesti seneng. Mila nek pomae nek santri-santri sing susah, sing galau apa-apa kuncine ngaji. Jenengan istiqomah ngaji, pasti kamu akan bahagia dengan mendengarkan ilmu-ilmu yang disampaikan oleh para masyayikh. Mugi-mugi kita sedaya diridani kalian Allah, ditakdir dados santri dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Alhamdulillah. Tapi ya seperti itu. Ketika seseorang niku kok wis ditakdir dari santri, kita itu enggak boleh hanya bangga saja. Jadi misal kamu itu mondok di sini setahun, 2 tahun, 3 tahun baru mek bangga tok. Weh, aku ki wis santri Denanyar. Niku mboten pareng mek gur bangga tok iki mboten. Jenengan harus benar-benar memahami maknanya menjadi santri itu apa. Maknanya santri niku napa jenengan kudu paham. Santri niku nek dimaknani huruf pertamanya adalah sin. Sin itu maknanya salikun ilal akhirah. Orang kalau dirinya memang ditakdir oleh Allah menjadi santri dan dia itu santri yang benar-benar santri, salikun ilal akhirah. Dalam setiap aktivitasnya, dalam setiap kehidupan perjalanan kebaikannya, ini tujuan utamanya adalah akhirat, memiliki niat ibadah dalam tujuan utamanya. Koyok panjenengan aku ngaji nglakoni perintah Gusti Allah. Aku mondok iki golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah, salikun ilal akhirah. Kemudian nanti ketika sudah pulang, entah itu menjadi polisi, menjadi TNI, menjadi pedagang, kamu mau profesi sampean. Nyapa serontolen ini. Kamu mau menjadi profesi apapun itu, tujuan utamamu adalah akhirat. Tujuan utamamu adalah akhirat. Jenengan nek pengen uripe ditata kalih Gusti Allah, apa-apa niatono niat akhirat. Ket isuk nih kok, arep mangkat sekolah kae tak niati nglakoni perintah Gusti Allah. Ket isuk jenengan arep sekolah, arep lalaran, arep apa, tak niati golek ridhone Gusti Allah, nglakoni perintah Gusti Allah. Lho, jan rasane mengke. Mbok Pak Kapolres nanti bisa itu dicoba. Pagi mau kerja, ini tak niati saya jaga Jombang, mencari ridhonya Allah agar saya bermanfaat untuk umat, saya ini melakukan perintahnya Allah. Pun diniati ngoten niku. Mangkanat al akhiratu hammahu. Barang siapa memiliki tujuan utamanya adalah akhirat, ja'alallahu ghinahu fi qalbi. Maka Allah Subhanahu wa taala akan mentakdir kekayaan di dalam hatinya. Wa jama'alahu samlahu. Ketika dia itu memiliki masalah, memiliki problem dalam hidupnya, semua masalahnya akan dituntaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan istimewanya wa atatuh dunya wa hiya rohimatun. Dunia itu akan mendatangimu dengan mengemis. Jenengan pirsa to, bayai-bayai niku napa nate kekurangan kalih arta? Mboten. Tapi napa kok kendaraan nggih sae? Mantun niku kok nggih cukup. Damel putra-putrane damel napa kok nggih cukup. Keranten dhisikne akhirat. Keranten dalam setiap aktivitasnya memiliki niat akhirat. An-niyatu, niat menika ruhul amal. Dawuh Imam Ghazali, ruwe amal. Makanya kalau kita itu mondok kok di sini masih koyok aku jek ngene, aku jek nek masalah, aku panggara wis-wis sing ekonomi, sing gudiken, sing apa kok enek. Coba ditatan lagi niatnya. Lah itu santri itu seperti itu, salikun ilal akhirah. Lah setelah sin hurufnya apa? Nun. Santri, nun hurufnya. Naibun anil masyayikh. Ketika kamu itu mengaku santri Denanyar, lagi berat. Jenengan kudu iso dadi penggantine Mbah Yai Bisri Sansuri di daerah panjenengan masing-masing. Kula kudu ngalim fikih kados beliau, kula kudu ngalim segala fan ilmu berarti Gus. Berat niku Gus. Maksudnya ulama niki kan al ulama menika kan warasatul anbiya. Mewarisi ilmunya Nabi. Lah khususnya Nabi itu diturunkan di dunia ini kan innama bu'itsu li utamima makarimal akhlak, nyempurnakne akhlak. Artosipun jenengan iki nek wangsul kudu naibun anil masyayikh. Wah, akhlak saya harus baik. Kamu harus menjaga alma mater Denanyar niku pripun.
Aja sampai ning pondok kudungan brukut ngene iki mari kuwi mulih rambutnya digramason. Ngerti digramason? Obat suket kuwi lho. Suket iso kuning kuwi lho, gramason. Alah ra roh neh ya. Panjen yo ora tau ning sawah. Wis pokoke dikuning, rambutnya kan enek to, mbak-mbak iki dikuning, ijo, abang, dicet. Kuwi apa jenengmu? Lah kuwi lho. Jenenge kuwi. Kuwi lho, no kuwi lho muni iki. Dikonokne terus atraksi, moro-moro ning kene kudungan brukut, kopian, beneh, terus ning omah kuwi malih ro gendek. Udele ketok. Kuwi aja sampe. Lho, iki astagfirullahaladzim, juga ya astagfirullah, baru mulai atraksi ya. Takzir gerujuk teletong gini malahan. Menggayanya astagfirullahaladzim, la haula wala quwwata illa billah, astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Mari kita mulai malah atraksi. Naibun anil masyayikh. Naibun anil masyayikh. Ya koyo gus-guse panjenengan. Gus-guse panjenengan lho. Gus-guse mriki kan kathah riyen sing kuliah teng Kediri. Kula niku mbiyen ra ngerti nek Gus-gus kados idolane panjenengan. Gus Najwa Fikri. Ya ta? Loh, riyen teng Kediri kula mboten ngertos. Badan kula kok iki seje karo liyane kok seje. Lho nggih, kuliah teng Kediri tapi beliau penampilannya ya padha kalih kanca-kancane padha, tapi kok beda cetok ngono. Jenengan daleme pundi? Kula Jombang. Jenengan pundi? Blitar. Liyane iki karo wonge wak-wuk. Omongane ra penak. Kadang kan omongane cacah iki graji mesin to, Pak. Iya ta landhep ngono lho, iya ta? Heeh, apane cah wedok-wedok ngono kuwi, kudung putih lho biane. Heeh. Wah, ora. Yo. Tenang. Udu kudung putih. Heeh, klambi putih enek ijone. Padha ae. Lho iya, lah aku biyen ngono. Wah, iki kok siji basa mlipis, apik, tutur bahasane penak dirungokne, ning kuping iki ora nyereti. Kan enek to wong ini omong ning kuping ngono kopok tambah kandel. Paham awakmu ya to? Lah iki kok penak. Ternyata ya itu tadi. Memang santri tenan. Lah nek santri tenan, ketika dia itu berada dimanapun, walaupun DE payah ning pondok ki ngene iki, arepa metu ka pondok, arepa wis boyong, arepa liburan, naibun anil masyayikh. Dia mampu mengganti guru-gurunya ketika di wilayahnya masing-masing. Lah ketika DE kuwi dilalah ning lingkungane ora diwongne. Ning masyarakat wonge ora diwongne. Pripun Gus? Implementasi prakteknya apa? Minimal di keluarganya. Akhlaknya bagus, menarik, disawangi penak. Ngoten lho. Dadi bahasane santri tak. Tak itu bimakna taibun anid dunub. Ketika dia itu memang benar-benar santri, dia harus istiqomah bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia itu hari-harinya terus nyiptakne dosa. Jenengan-jenengan ini mbane mari nglanggar, mari ora jamaah, mari ndelik ning jemuran, mari ning ndi, mari nglanggar peraturan sekolah, mari opo. Tapi kamu harus rajin bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kullu ibni Adam khotoun. Setiap manusia, makhluknya Nabi Adam kabeh pen. Dadi kaya dhewe ngene kadang nglakoni dosa, tapi ya tobat neh. Yo koyo sampean mang lho, astagfirullahaladzim. Mang Mas Danu kok rodok syahwat, rodok apa? Umpamane ngono. Enek. Lah kuwi lho, wonge teko roh aku wisan. Aku mangket mang roh tapi ra tak sawang. Jadi rohibun fil khairat. Jenengan kuwi kudu seneng karo perkara apik. Wah ana kancane ndres. Seneng, senajan jenengan rong iso sregep kaya kancamu. Wah ana kancane matlaah, ana kancane sinau. Jenengan yo ngono kuwi. Lah iki rohibun fil khairat. Tapi kalau santri, dia mengaku santri kemudian ada kebaikan. Ning omahe iki enek wong jamaah, ning omahe iki enek wong adan, maidu wong adan, maidu imame. Bar kuwi mulih malah dadi wong angel. Lah iki kesantrianmu diragukan. Iki sapa to iki? Jumatan imame sawi men
traweh imame sawimen bareng sampean gak traweh, gak Jumatan, mari kuwi malah kowah-kowah, ge masalah, ge onar. Lah ini kesantrianmu diragukan. Makanya santri itu kalau benar-benar santri, dia itu pasti menyintai, menyukai kebaikan. Rohibun fil khairat. Setelah roh, hurufnya apa? Ya. Ya itu bimakna yarjus salamah fit dunya wal akhirah. Orang itu kalau memang benar-benar santri, dia selalu mengharapkan keselamatan dunia akhirat. Artinya apa? Di dunia ini dia juga berhati-hati untuk selamat akhirat. Dia fokus semangat. Ibadahnya itu lebih daripada yang bukan santri. Untuk bekal ketika dia itu sudah berangkat ke akhirat. Lah itu santri. Ketika dia itu sudah bisa menjaga seperti itu, insya Allah dia akan menjadi orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mugi-mugi panjenengan sedaya mulya dunya akhirat. Amin Allahumma amin. Goh selawatan sik gen ora ngantuk selawatan sik. Apa kayak ono apa gen semangat ngono. Aku wis kesel omong. Aku rene kan penting ge syarat ngono. Penting ge syarat. Piye? Njaluk apa, Nduk? Keroli apa to? Pikri kon ngerol, Margono ngreok. Iki lho. Iki no sing lanang-lanang ngefan kowe no, sing wedok ngefan Fikri. Lah Fikri kon ngerol, Margono ngreok. Berarti kowe mudhuk rene no, barong no. Jempalian. Heeh. Margono herek kok enek sing seneng herek ora iki? Wah, iki lho no, anak buahmu herek no. Santrini Yai Salam enek sing herek ya. Montor herek iki budrek. Wis generang ngantuk ngene no, jak nganu no. Apa wi angkat tangan koyo biasane ngono iki. Nu, awakmu tapi ketoke manute karo awakmu nu. Aku wis lali carane ngaji karo cah nom-nom lali aku. Sampai budrek aku. Ngene nu, awakmu sing ngomong piye ngono njajal wingi nek sawo mangat. Iki demene karo awakmu iki, ora apa-apa. Tak pamit nih bojomu tenang yo. Jangan ngene Nabi Putra ngono ya. Aku tak melok-melok no. Gen semangat cah pondok iki ngono kuwi. Iki mayoritas SMA napa SMP to? Oh, cah SMA iki cilik ngene iki ya. Kelahiran berapa rata-rata? 2008. Poh kuwi barengane Innova bensin kuwi. Panjenengan jek candi ini loh ya Allah. Layak aku ya budrek. Lah kula iki ngapunten kulino ngaji karo wong tuwek-tuwek iki akhire malih lali aku. Carane menyi-menyi lali. Wis budrek aku. Wis lha apa iki nyenengne Gus Zidni karo Gus Nawawi mang wis gak apa-apa tersiksa sik. Enten iki sing gak kerasan ngono nek. Kula riyen gak kerasan sampai 3 tahun. 3 tahun terakhir ketika sudah mau tamat SMA, tiba-tiba seweneng karo mondok. Bahkan takut untuk pulang. Nah itu. Makanya jenengan nek saiki ra kerasan, sabar sih. Mungkin ya belum waktunya lah. Nanti ketika jenengan wis ngerti nikmate dadi santri, Masya Allah luar biasa. Luar biasa. Masya Allah. Mugi-mugi jenengan sedaya mulya. Mulya. Coba nganu iki mending daripada ngaji ya saiki kekerepen ngaji paling blenger sampean ya. Nganu, apa jenenge? Mungkin santri Denanyar yang rumahnya jauh dari Jombang mana ini? Yang laki-laki dulu, yang laki-laki sik Lak Sangoni. Sangoni iki. Aceh ada? Aceh? Riau. Tapi pengurus. Kelas berapa itu? 3 SMA. Riau. Sakwise Riau ngendi? Wo Cak Zen malan. Pundi? Sumbar. Ada Sumbar. Sumatera Barat. Sumatera Barat, Sumatera Utara. Ada enggak? Perempuan apa laki-laki enggak apa-apa? Papua. Sapa ya sing nganu Pauji apa Jiber to? Ji, kono Ji. Lanang sik Ji, gen ra ngantuk Ji.
Kalimantan, Maluku. Orang ngono kuwi tenanan apa mek syukur omong. Aja garai budrek. Sing laki-laki sik Ji, laki-laki Ji. Solo. Solo. Medan ya Pak Kapolres ya. Coba Medan sik, Medan mana? Ayo Dan, Medan. Nganu, berdiri Dan. Ngene malah penak. Aidene is budrek wis ngene iki. Nyeluki wong sangoni. Salaman, kok salaman? Piye to iki? Salam. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Yazid Fahmi, Gus. Yazid Fahmi, panggilannya Fahmi apa Yazid? Bisa Fahmi, bisa Yazid. Oke, sembarang kali penak iki wonge ladinane ya penak. Yazid, kamu rumahnya mana? Medan, Gus. Medannya mana itu? Medan, Sumatera Utara. Ya ini tuh Pak Kapolres ya. Medan Sumatera Utara kamu? Yang lagi banjir, Gus. Loh, rumah kamu gimana kabarnya? Alhamdulillah rumah nggak kena, rumah. Rumah nggak kena? Asli aman? Aman. Tawenang ya Zid modelnya. Ketoknya kekerepen ngopi gitu. Yazid, kamu sudah berapa tahun di Mambaul Ma'arif ini? 2 tahun, Gus. 2 tahun? Iya. 2 tahun. Sekarang kelas? Kelas 2 aliyah, Gus. 2 aliyah. Iya. Lah dulu SMP-nya di mana kamu? Dulu botan SMP, Gus. Apa? Paket. Paketnya di mana? Di rumah, Medan? Medan, iya. Lah kok bisa meletik nyantri ke sini? Kok bisa nyantri di Denanyar itu mungkin apa karena ayahnya alumni sini, apa ikut temennya, apa orang tuanya di Jombang, piye? Disarani Mas, Gus. Abang dulu di pelosok, Gus. Abang di pelosok. Nggih. Terus kemudian abang kandung. Nggih, abang kandung. Zid kamu di Jombang aja gitu. Nggih. Sekarang sudah kerasan belum? Alhamdulillah. Alhamdulillah apa? Kerasaan. Kerasan. Yo kudu dicek lho iki. Heeh. Terus kamu kerasannya sudah berapa bulan dulu waktu mondok di sini? Langsung kerasan. Loh, kok langsung kerasan? Wah, luar biasa. Sekarang ngajinya sampai apa kamu? Kitabnya kamu? Jurumiyah, Meriti, Alfiyah, Maknun, Juman. Jurumiyah, Gus. Jurumiyah. Oh, Jurumiyah. Nggih. Oke. Terus rencana apa itu? Mondok di sini sampai berapa tahun? Sampai Rencana sampai berapa tahun kamu? Kok malah mikir kok sai lebih. Jan slow tenan awakmu. Tawenang awakmu ya. Dia gila. Ngeten iki santri ya kayak gini tawenang damai tenang wis ora khawatir blas. Sesuk mangan apa gak dipikir. Jelas ditanggung pondok. Heeh, maksudnya ngono maksudnya. Heeh, ya iki. Kok naah tenan ngene iki. Zid to, aja kok sai sik to. Ku malah kok go mulih repot kene. Duwene yo mek kuwi tok aku. Mikir kuwi lho, wis ceklencek. Nah, dimut. Nah. Ini Zid, iki petong halus-halusan. Sampean rencanamu mondok ning kene pirang tahun? Berapa tahun? sampai disuruh pulang, Gus. Maksudnya sampai disuruh pulang orang tua? Nggih. Lah, orang tua pernah menyampaikan enggak? Kamu sampai berapa tahun? Enggak pernah ya? Enggak ada. Ayo wes lanjut sampai Mahataliae. Oh, kalau perlu sampai nikah Zid. Saiki gini Zid, apa yang kamu sukai dari Denanyar apa? Kok kamu itu masuk langsung pandangan pertama langsung kerasan nih loh. Panggah disaineh tenan loh, engko sampai kok go mulih tak on ngijoli tenan loh engko. Demuin duwe ku mek mik tok kuwi yo. Ayo Zid piye. Iki tenanan iki. Yang kamu sukai apa? Kawannya banyak, Gus. Kawannya banyak, terus Terus
Murah-murah Gus di Jawa. Di Oh di Jawa murah-murah. Nggih. Tapi bukan murahan loh sini. Enggak. Jangan nyepelekan kamu ya, hati-hati kamu. Weh, tenang. Wow di sini murah-murah. Nggih. Murah-murah temennya banyak. Nggih. Akhirnya kerasan. Sik, Alhamdulillah. kasih info. Kamu cita-citanya pengen jadi apa kamu? Himahmu apa? Himah. Apa? Cita-citamu apa? Pengen jadi apa? Pernah terpikirkan saya itu ke depan pengen jadi apa ngono lho? Pengen jadi apa? Belum tahu Gus. Ora mikir. Nah, belum. Lho tenang toh Pak Kapolres, sing tak omong Mang. Saking slone, saking tenange karena tiap hari mendapatkan barokah ilmu itu wenang. Dua me, saiki keluhanmu apa, Zid? Enek masalah ora iki ning uripmu? Ada enggak? Apa? Ya, ada-ada aja lah Gus. Apa? Ada-ada. Apa Zid? Enggak ada masalah? Zid, ada masalah enggak? Oh, pondok lagi ujian Gus. Oh mikir ujian? Nggih. Oh mikir itu tok? Nggih. Yang lain enggak ada? Alhamdulillah. Oh, wah tenang, penak tau Pak. Wes ngibadah tenang, sakinah. Wes gini. Ini Zid tenang karena rumahmu jauh Zid. Dan kamu Sumatera mana tadi? Utara. Utara. Tetangganya yang terkena banjir toh kamu? Nggih. Oke. Ini ada sodako dari Abah Ufris. Adik Vista Rizky, hamba Allah. Kamu dapat 1 juta Zid. Alhamdulillah. Dapat 1 juta. Alhamdulillah. Uangnya buat apa Zid? Nggih Gus. Uangnya buat apa? Mau libur Gus. Mau libur. Mau pulang? Nggih. Bekal pulang? Enggak pulang. Malah geger ningen lho Inggo. Maksudnya piye? Buat libur? Ah, Mau nggih. liburan di pondok? Enggak. Ojo ke perkara to Zid. Peto ngalus ae dhewe iki. Piye piye? Apa balik ke rumah saudara Gus? Oh gitu. Lah kok Nggih. genahne ketawal ngono to. Kancane budrek mau libur Gus. Buat pulang? Enggak. Buat di pondok? Enggak. Iki piye iki? Kancane budrek Zid. Saudaramu rumahnya mana? Kediri. Kedirinya Nggih, mana? Kediri Kayan Kidul. Kayak gitu. Oke, dapat uang 1 juta. Terus ini sarung Subona, badhe. Terus iki Zid. Sarung Gusikdam series kaya tekku. Wah. Tapi hati-hati lho Zid. Nggih iki langsung gantenge tambah. Udah mengira percaya. Sesuk kok nggih iki ngono. Poh, Mbak Putri nek ro sampean langsung ngomong ini. Tenan. Wah. Enten Gus Yazid. Ki kali sarung Ardan. Sarung Ardan. Tapi kualitasnya sak ngertose Ikdam series iki. Iya, tenan nek Ikdam series iki tenanan. Biyen nenek uang ngono kuwi, dipermak wis ra kenek, skincare ra kenek, disarungi sarungku. Poh, ganteng maksimal. Tenan, tenan. Iki tenan ra percaya. Ora promosi lho iki tenanan kok. Jajalan. Jajalan kok langsung gini ning kene ra apa-apa. Zid, doakan untuk Pondok Denanyar, doakan. Untuk para masyayikh doakan Zid. Semoga pondok kita, Pondok Denanyar, ayo. Semoga pondok kita Serasi dondongo. Nambani duit toh, musuh duit selesai kabeh. Ayo dhewe serene ajine ayo dhewe. Ya piye. Semoga Mambaul Ma'arif. Ayo Zid. semoga pondok Mambaul Ma'arif bisa berkembang lebih baik dari sekarang. Amin. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Semua santri-santri Mambaul Ma'arif sehat, Amin. lancar rezekinya, Amin ya Allah. dapat jodoh yang baik. Amin. Nyapa tanganmu ngene barang lho nyapa. Karepmu kaya danu mange. Ayo terus. Apalagi? Terus. Zid.
Jadi orang yang bermanfaat, amin. Amin. Wah. Gaya ini malah kayak arep ceramah kok. Badalona aku Zid. Yowis, apa lagi? Sudah? Ah? Sama ilmunya bermanfaat, amin. Amin, kuwi mang wis. Pun, Gus. Oke, kamu di pondok ikut ekstra apa kamu? Munsid, solawatan, atau apa? Maksudnya wis entuk 1 juta yo digarap sik toh. Selawatan bisa kamu? Cid. Enggak pandai pula, Gus. Oh enggak pandai pula, lu pandai apa? Enggak pandai pula? Oh bahasa di rumahmu kayak Malaysia itu ya? Bahasa Indonesia, Gus. Lah iya kayak Malaysia, Melayu. Beda. Apa? Lah apa? Nek gak Melayu apa? Ngintik. Apa? Ya. Ya, logatnya kayak naik-naik tinggi gitu bahasanya, Gus. Naik tinggi. Gimana itu? Coba, kamu bahasa Medan coba, saya tak belajar. Coba gimana? Kamu bilang, saya itu awal mula mondok di Mambaul Ma'arif karena abang saya, wes jajal coba, biye, logatmu. Ayo, sumber air Sudekan. Ayo, biye, dang toh, Zid, hiburan no, kancam malih tangi kabeh iki, ayo. Saya. Kalau saya tuh biasanya di sana awak. Dang biye jajal coba. Awak itu ya. Awak masuk Mambaul Ma'arif gara-gara abang awak nyuruh ke sini. Mek ngono tok, tak kira apik. Jerekmu naik turun. Wis ngene nggih syarat masuk 1 juta ra dibedhek yo apa-apa. Pancasila Sid. Kan penak wong sekolah kok Pancasila yo. Oh Jurumiyah kok Pancasila. Oh wis. Jurumiyah kon apalan mriti. Nganu jawab apa itu kalimat apa huruf apa-apa. Kalam. Kalam adalah bahasa Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Alah. Disurai santri putih langsung. Asam lambung aku Zid. Sido ora iki, selak wengi nggo. Selakmu. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kalamu wal lafzu murakabu mufidu bil wad'i wa aqsamuhu salasatun ismun wa fi'lun wa harfun ja'ali ma'na. Oke wes tepuk tangan. Oke, kamu sudah mulai ngapalin apa ini? Nadom apa? Sekarang kelas 2 nih Jurumiyah, Gus. Oke, semoga ilmunya manfaat. Amin ya Allah. Oke. Iya ya Allah. Amin ya. Oke. Pun, ngoten mawon Sid, ganti yang lain aja. Ya, makasih ya, Gus. Ya, sama-sama Bang. Awak. Nek muni aku awak jarene. Tak kira bahasane apik ngono kaya Upin Ipin tibakno mek. Landai-landai saja. Mungkin yang perempuan nggak usah berdiri nanti duduk aja. Yang jauh mana? Dari jauh. Kalimantan. Mana? Wah. Banter Pak. Banter. Itu mana? Sumatera. Sumatera mana? Maluku ya aduh ya. Maluku mana Pak? Ya Maluku berani nggak itu Maluku? Wah kancane ngene, iki duwe. Gelem ngono. Bocahe gak gelem koncone ngono, duwe lho iki. Sesuk mangan enak ngono. Ya ndi. Maluku apa Sumatera ayo, Maluku mana? Maluku. Berani nggak Maluku? Ini kacamata Maluku. Oh, nggak mau. Sing gelem di. Loh, ini ditonton orang tuamu loh. Sa Indonesia. Loh, iki presidennya ndelok bengi iki, Pak. Domongi yo, prei kerja. Ndelok awakmu kabeh iki. Mana? Loh,
Kalimantan. Itu loh, yang berani itu mana itu? Ji, kuwi ngendi Ji? Riau, Bos. Riau. Sing Riau. Iya. Ya wis sing berani gue. Dia berani dia. Udah ya gitu aja di situ. Ya ini wong tuane nanti lihat ini orang tuanya. Wah. Salam, salam. Iki syuting 7 stasiun TV nasional loh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nama saya Nur Rizka Ramadhani, asal Kepulauan Riau. Kepulauan Riau. Panggilannya Nurul. Ika. Ika. Ika dari Riau. Sudah berapa tahun di Denanyar? Alhamdulillah 3 tahun. Mulai dari 1 aliyah. 1 alias, sekarang 3. Lah rencana Mbak Ika sampai kapan di sini? Sampai aliyah mawon. Lo kenapa? Mau kemana? Kuliah? Insya Allah ikut kakak kuliah di Jogja. Oh kuliah Jogja. Ya indah Jombang lah daripada di sana. Kenapa nggak lanjut di sini Ma'had Ali saja? Mbak? Pinginnya sih kuliahnya di Jogja ambil psikolog. Wah psikolog, wih dandani wong-wong budrek ngono ya. Ya wis kena wi. Oke ya dhewe aman ya dhewe. Mbak Ika, kok jauh-jauh dari Riau bisa tahu Denanyar, maksudnya terpikat untuk mondok di sini kan jauh. Nggih. Itu kenapa itu? Gimana kok bisa seperti itu? Dulu saya itu SMP sempet mondok di Jombang di Seblak. Oh ya, terus? Terus niku ada mbak-mbak alumni juga dari Denanyar nyaranin suruh di sini aja gitu. Terus akhirnya jadi di sini, langsung kerasan juga? Alhamdulillah baru kerasannya pas setahun baru kerasan. Setahun baru kerasan, alhamdulillah. Tapi Abdullah bin Abbas niku ndawaken. Dalil tu toliban fa'aziz tu matluban. Kamu susah, kamu hina ketika mencari, tapi kamu akan mulia ketika dicari. Jadi kaya panjenengan kadang gak kerasan, kadang mumet, kadang kangelan, kangen omah dan sebagainya. Tersiksa, tapi besok ketika kamu dicari orang, kamu akan mulia kamu. Ketika ilmumu itu sudah benar-benar bermanfaat, insya Allah akan menjadi orang yang mulia. Mbak Ika berarti sudah di sini 3 tahun ini ya? Nggih, 3 tahun. Nggih, nggak pernah pulang? Pulangnya pas lebaran aja. Berarti setahun 1 kali? Nggih. Oh, calon psikolog. Amin. Dandani wong budrek. Amin. Oh, terus Denanyar ini apa Mambaul Ma'arif, istimewanya apa menurut panjenengan Mbak Ika? Istimewanya menurut saya itu kalau acara-acara itu megah banget. Weh, tepuk tangan, tepuk tangan. Terus sing kok senengine apa? Yang saya senangi juga karena di sini itu diajarkan tentang tawadu dan diajarkan tentang kita menjalankan kewajiban kita dan amanah kita. Masya Allah, tepuk tangan, tepuk tangan. Nek iki das-das iki nek Yazid emang wis weh. Keblinger dhuwit wi mang. Uang iki sing ngono kuwi. Oh nggih, sip, alhamdulillah. Jadi di sini memang benar berarti. Yang saya sampaikan tadi kan benar kan berarti. Tawadhu, terus dididik seperti itu. Tawadhu dan apa jenengan tadi bilang? Dididik apa? Tawadhu, terus istiqomah. Tanggung jawab dalam. Berarti jenengan kelasnya kalau diniyah sudah apa ya itu? Niku kula pondok tahfidz. Sudah khatam. Alhamdulillah dereng. Tapi wis luar biasa. Wis luar biasa. Ya semoga nanti Qur'annya dilanjutkan, nanti di Jogja dilanjutkan iman-iman Mbak. Nggih, insyaallah. Seorang wanita itu ketika sudah hafal Quran, dia itu akan menjadi produk langka. Langka lah, produk langka, barang langka itu pasti mahal. Itu tenanan, barang langka itu mahal. Mahal banget, dicari sulit. Makanya saya dulu cari istri sampai teko Kediri aku. Golek sing longko ngono kuwi. Ning Blitar angel kok mbiyen akeh garangan wati. Nggih Mbak Ika, mugi-mugi ilmune manfaat barokah pun. Amin ya rabbal alamin. Takoni apa neh ya iki. Aku wis bingung. Wis ganti kayak duit. Oke, omahe adoh 1 juta. Nggih. Tapi nek sarung tinggi apa ya?
Sarung apa boleh perempuan? Nggih sakit. Boleh. Oh, ya wis. Hati-hati lho nggih sarung Gus Idam series langsung katam lho Quran. Kene marketinge kondang kok. Ayo, ayo pun KI sarung Gus Idam series. Nggih. Endi ya sing bocahe tatak ngono ndi eneke. Selawatan ngono Nggih pun ngoten Mbak Ika nggih. Nggih. Maskote sapa maskote kene? Buri-buri ngono lho. Ji. Nggih, salam pun Mbak Ika. Nggih, matur suwun sangat Gus. Nggih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suwi ra ngaji karo wong nom-nom ini bingung tibane ya. Kaya bingung ngono Mbak sabar ya. Kowah-kowah iki. Pemuda tuwek iki. Kang pundi Gus? Buri kono gen marem disitok ngas mburi yo. Kelo arek-arek kelo. Ngeten iki tiyang sepahe jenengan kok muarem ya Allah ke anakku. Ya yang belakang enggak apa-apa. Ji. Sing tatak-tatak itu bocah. Kopiah putih itu loh Ji. Baju putih, kopiah putih itu loh. Anaknya berdiri tadi. Lah. Was, kecan lo syuting. Enak ya jagungan ini ning pondok. Ngeten iki seneng ya. Enek acara ini seneng ya wong pondok iya. Yo ngalah. Aku malah kelingan ning pondok Bunuh aku iki temen, Cuk. Apanya yang sampai pagi? Nyak aku ini kene iki ngomong. Nanti habis saya ada acara lagi. Sing sampai pagi apa? Nyak aku kene iki mau Aku kon sampai pagi. Masa aku mah kalau tak omongi mek meneng ngene kaya ora gendos. Kok yo iya kenal, jenengan yo kenal kali kula kenal. Tak kira wong tuwek-tuwek, tak kira iki wong tuwek-tuwek tok sing kenal aku lho. Kula malah ngerti yo, pisane iki aku ngerti. Akeh tenan wong pondok ini. langsung no. Apa? Sangu. Bek, susu dikira aku ATM paling. Tambah ngawur wong. Salam Mas, Kang, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ahmad Al-Mutado. Daleme pundi? Sulawesi Gus. Iki, Sulawesi ngendi? Sulawesi Tengah. Wis anoke juragan nikel ae iki. Mas Tado, sudah berapa tahun di sini? Ajenge 6 tahun. Masya Allah. Masya Allah, gila mbak langsung Masya Allah, tabarakallah. Ya Allah, ya Allah. Sudah 6 tahun mulai SMP berarti? Nggih. Lah kok dari Sulawesi bisa tahu, bisa jauh mondok ke sini gimana Mas? Ndak tahu Gus. Wah, iki arep ge perkara neh gitu ya. Enggak tahu gimana maksudnya? Kula nyuwun mondok. Minta ke orang tua terus. Nggih. Terus? Tiba-tiba dimasukkan di sini. Lah orang tuanya alumni sini, Mas Tado. Mboten. Lah terus? Niku wonten Pak Lek. Napa? Wonten Pak Lek. Pak Lie alumni sini. Nggih. Terus sama orang tua ditaruh sini. Nggih. Langsung kerasan. Mboten. Berapa tahun kerasannya? 1 bulan setengah menawi. 1 bulan setengah. Terus sudah 6 tahun pulang berapa kali? Sudah pulang berapa kali ke Sulawesi? Setahun berapa kali? Supe. Loh, jarang apa sering? Jarang. Setahun bisa 1 kali pulang? Tergantung ayah niku. Tergantung ayah. Ya engko tak telepone bapakmu lek no. Aku bingung ya. Mas Ado habis ini kemana? Maksudnya tamat aliyah harus pulang atau gimana Mas? Nggih ajenge kuliah Di sini? insya Allah teng Malang. Oh teng Malang, nggih mugi-mugi ilmune manfaat barokah. Masya Allah luar biasa. Kok sampai bertahan 6 tahun itu gimana Mas ceritane? Nggih
Nggak tahu. Ngene. Mas Tado, nganu solawatan sama Danu ndang duet. Mboten saged, Gus. Oh piye to, wong arek pondok ndang solawatan. Lah iki wis hafal urung karekan Tado? Hafalan lha minggu 1000 punjul selak subuh. Lho nek pola Muhammadun tok ya kepenaken lho iki kabeh wong iso. Kon nyapa ya iki? Kon push up ya? Apa? Malah sekot jam. Kok kira arep mlebu akpol apa piye? Mas Tado. Nggih. Aku mang nakoni apa ya? Takone apa Pak Sabar? Kapan nikah? Mosok yo nikah ora. Mas Tado umurnya berapa sekarang? 17. Kelahiran berapa? 2008. Kok ya tuwek ya. Iya Mas Tado. Apa yang disukai dari Mambaul Ma'arif apa wis? Nggih syarat iki sing kok seneng ning pondok kene apa? Wongnya unik-unik. Wongnya unik-unik. Terus apa neh? Apa neh? Empun menawi. Nggih niku mawon. Gus yang paling kamu idolakan siapa? Gus Afif. Weh. Napa kok ngidola Guse? Guse kula. Wah, iya. Ya iki lho. Loh, kudu ngene iki. Loh, santri sing potensi hasil iki sing memang benar-benar ngidola terhadap gurunya, terhadap guru Gusnya itu istimewa. Wis mugi-mugi hasil. Ilmune manfaat barokah nggih. Nggih. Pengen dadi apa sesuk masa depanmu? Himai cita-citane. Masih belum tahu, Gus. Jan pasrah tok ya. Tapi ya jane duwe himah iki penting. Duwe himah sing dhuwur pisan niku penting nek dawuh kiai kula ngoten niku penting. Pun ngoten mawon Mas Tado niki dikeki sarung. Nggih. Langsung telu engko dumen karo kancamu. Telu Mas Tado. Nggih. Telu. Duwite 1 juta. Sulawesi nggih buka tambang nikel engko. Kesel aku ngaji ngene. Nggih, tiga karo duit 1 juta Pak Sabar. Mungkin ada yang mau disampaikan Mas Tado sama orang tuanya. Pak, Bu, niki mesti ndelok masalah Bapak Ibu sampean. Nggih. Matur nuwun untuk semuanya dan semoga sehat selalu. Biasa. Nggih, pun sae. Nggih, matur nuwun Gus. Nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes Pak Sabar. Setunggal. Dintekne pisan. Iki sing wedok iki sandinge iki lho. Kayak sing wedok wi heeh, dada-dada kendel wi. Niki. Ya wi dada-dada Mang. Endi Mang? Wis dirayuk wis biyene Ci. Yo, gen marem. Nyelengne wong itu holi surur iki. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya sinten, Mbak? Shana Syifa Haritsa Izara. Panggilannya Zahra. Sanas. Sanas. Sanas rumahnya mana? Jombang. Waduh. Jombangnya pundi? Bandar Kedung Mulyo. Ngendi wi? Sebelahnya Denanyar Gus. Waduh. Ngono kok mikir ya kok jaluk ra apa-apa ya. Ra apa-apa mangan sing ada tuh wis Sumatera Riau ya toh. Wah, iki wis Sanas. Nas. Nggih. Berapa tahun di sini? 5 tahun. Wah, lah rumahmu kan deket. Apa ora bendino mulih? Boten. Mulangnya 1 tahun berapa kali? 2. 2.
rumahnya deket kok bisa milih mondok di sini gimana ceritanya Nas? Dulunya orang Lamongan, agak jauh. Ya, masuk. Terus kok iso rene piye? Survei, Survei. Survei karepe dhewe apa karepe wong tuane? orang tua, Orang tua alumni sini. boten, Oke. Akhirnya setelah survei cocok. insya Allah. Lah yang kamu sukai dari pondok ini apa? Sing kok senengi apa Nas? Temannya Temennya piye? enak, baik. Enak, berarti tahu dipangan. Oh enak. Berarti sekarang kelas 2 aliyah. Nggih. Cita-citanya pengen jadi apa kamu Nas? Bismillah perawat. Weh, perawat. Iki nek pengen duwe bojo-bojo perawat, kowe karek gering tok. Oh, bah titik masuk angin penak dirawat sana iki. Nah. Nas. Nggih. Seneng aku ning pondok malian. Apik tibane ya pondok iya, menarik, lucu-lucu. Nggih. Nggih Nggih. piye? Wong aku rung takok wis nggih. Nas, berarti sekarang sudah hafalan apa kamu? Meriti ya? Alfiah awal. Alfiah di sini berapa tahun? 2, 3 tahun. Berarti Alfiah sudah dol. Amin ya Allah. Sudah dapat berapa kamu Alfiah? Wah, jirene kancamu mboten dol Gus, brodol. Jan nganyel nih tenan. Tapi wong dinanya ra asik-asik ya. Cocok aku suwi-suwi. Mudak wengi, mudak gayeng iki. Duh. Mboten dol Gus, brodol. Iki lho kancane ngarep iki lho, beh. Nganyel nih tenan. Tukang cakruk ning pemean iki gitu Aduh. Nas, lah tadi Mike kok kamu minta kenapa Nas? Enggak apa-apa, biar yang rumahnya deket kan saya. Oke. Kan dari tadi jauh. Berarti habis ini kamu nganu ya, kuliah di mana rencana? Insya Allah di Surabaya. Oke, kamu anak nomor berapa Nas? Anak pertama. Orang tua sehat semua? Sehat. Sekarang lagi nonton di depan NK3. Wah anaknya. Ayahnya hadir Ya, ayah sama mama sama adik saya hadir di sana. di luar. Ya, Sampaikan sudah dipondokkan 5 tahun ini kamu perasaannya kepada orang tua apa? Sampai noning wong tuamu, coba. makasih ayah mama. Dungakno mojo makasih tok. Semoga rezekinya lancar terus. Umurnya barokah biar bisa lihat saya sampai sukses. Amin. Rencana nikah umur berapa, Nas? Privasi. Ya mohon maaf. Iso. Jan nganyel nih kabeh. Nas, Nggih. hobimu apa hobi? Hobimu apa? Membaca. Baca. Nganu, sholawatan kamu bisa? Boten. Anak Hadro ST ini ada yang kamu fan ora? Idola enggak? Ada? Siapa sih kok fan? Nas? Mas Danu. Mas Danu. Les di bojo piye? Enggak apa-apa? Mas Fikri kata teman saya. Biar rabi pisan kok. Margono enggak ngefan? Boten ngertos. Ora ngerti. Metuwono, mencolotno. Ala wis ngene iki penting hibur, wis ngajine titik kuwi mange ya to. Wis alhamdulillah. Ngene Nas, sholawatan Nas, coba sholat nariyah nanti biar diiringi hadroh Nas. Apa itu? Sholat usra apa ayo coba Nas. Perwakilan Nas, ndang Nas. 1 juta loh Nas iki. Angel loh golek duit. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammad
ibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajil karim wa ala ali wasabi fi kulli lamhati wa nafasi bi adadi kulli ma'lumillah. Terima kasih. Sama-sama. Terima kasih sudah mau selawatan di tempat kami. Nggih. Ya. Oke. Seneng nggak ini diadakan acara kayak gini? Senang sekali. Apa yang disenengi? Ya, soalnya rame-rame. Soalnya rame-rame. Biasanya kan kalau di pondok kan sekarang lagi tidur, kalau sekarang mendengarin sholawat, asik. Iki ya, demen ning pondok iki pancen ya enek sing model-model ngene iki enek. Asik. Jostis. Aduh. Wes, istimewa. Oke, Sanas ya, calon perawat. Amin. Kenapa kamu pengen jadi perawat, Nas? Ya, enggak apa-apa. Mas, alasannya apa? Apa ngefan karo ibu apa piye? Apa pernah enek kejadian apa? Niki mati. Gak enek, wis mati Ci. Ya wis. Bar. Kukut ya. Wis langsung sangoni ya, Sanas. Sarung batik. Oh, gelem. Sarung batik gelem. Mau. Moh. Oh mau. Iya. Kayak sarung batik duitnya 1 juta, Pak Sabar. Wis entek. Asik ngono. Budrek aku. Nggih, wis kei tas. Takonono Ji, sana sih butuh apa neh? Dampari kon nggawa ya ora apa-apa. Kene toko kok. Nah. Matur suwun. Kamu sarung mau? Nggih, mau nanti dikasih ke ayah. Oke, siap. Nggih, wis mugi-mugi cita-citane diijabah kali Gusti Allah. Amin, Jadi perawat amin. sing apik. Amin. Mungkin wis dadi perawat aja lali lho, Matur Nas. suwun. Ketuk Nggih. nyopo. Nggih. Gus kula Sanas. Nggih, nyuntik jenengan. Wah, aja kok suntik. Nyapo aku kok suntik. Keseloro aku wis kerep. Malah aku harus suntik. Oh iya, engko pokoke nyopo kula Sanas niku lho Gus sing jero Nggih. yang Bali teng Denanyar. Nggih. Nyopo ngono nek dadi perawat engko lali. Amin. Boten. Heeh, gak lali tenan. Boten. Heeh, terus arep nyampe ne apa neh? Sampun. Nggih. Matur suwun. Nggih. Wes ya. Nggih. Nggih. Salam. Eh, Kata-kata enek ora? Boten. Tenan? Nggih. Iya. Heeh wes. Sampun. Iya. Aku wis muni iya ket mang salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Beh, mengundang emosi iki. Ket mang aku wis muni iya. Wes alhamdulillah, tapi luar biasa. Tapi jenengan penting bahagia ini. Bahagia sing halal iki kaya panjenengan ngeten iki. Sholawatan, ngaji, Masya Allah. Dan sing paling penting, niki kula sampaikan datang panjenengan, entah itu kaya Sanas, kaya Ika, kaya Pak Uji, Yazid dan sebagainya. Entah itu yang sudah punya cita-cita ataupun belum. Tapi yang paling penting, agar tidak percuma yang panjenengan pelajari di Mambaul Ma'arif ini, panjenengan kudu bener-bener iso ngencepne ilmu sing jenengan pelajari ning atine panjenengan. Sayyid Alawi Al-Maliki menyampaikan bahwasanya sabatul ilmi bil mudakaroh. Melekatnya ilmu itu dengan mudakaroh. Jenengan senajan wis pinter bulan balenono.
Wis kaya jenengan mang ngomong nek alfiah niku wau senajan jenengan wis dol utawa brodol kaya jerekmu mang niku bolan balenono terus. Aja rumangsa wis iso. Mbuh enek sing tahfidz, enek sing demen apa, ilmu apa, pelajari terus. Sabatul ilmi bil mudzakarah. Lah, ternyata ketika ilmu itu sudah melekat, tidak cukup. Kamu butuh yang namanya barokah. Barokah itu bisa didapatkan dengan apa? Wa barokatuhu bil hikmah. Nah sekarang anak pesantren yang jarang ini, tentang hikmah ini. Maka dari itu jenengan harus memiliki jiwa-jiwa hikmah. Nyun saya tak kayak bocoran. Gus Ikdam bisa seperti ini dulu sebelum saya pulang ke rumah saya itu alhamdulillah sempat hikmah. Diberi kesempatan bisa melayani guru-guru saya dan putra-putra guru-guru saya. Alhamdulillah man khodama khudima. Wong sapa wong sing ngladeni bakal diladeni. Dan alhamdulillah sekarang saya banyak sekali yang melayani. Bahkan hampir tiap hari di tiap rumah mesti dijamu uang, digateni uang, disambut uang, diopeni Masya Allah. Sing gati kata sangat. Lah niki baru kayak khidmah. Artinya apa? Ketika santri di Nanyar ini pengen ilmu yang sudah dimiliki ini benar-benar barokah, khidmahlah kepada Dinanyar, khidmahlah kepada guru-guru panjenengan. Kalau memang tidak memiliki kesempatan untuk khidmah di tempat ini, ketika pulang khidmahlah dengan mengkampanyekan bahwasanya Dinanyar ini adalah pondok yang memang benar-benar luar biasa, yang dapat mencetak generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Nek iso jenengan mulih kuwi, mari kuwi enek tanggane jenengan utawa dulure jenengan sing mlebu rene. Niku termasuk khidmah. Jangan sampai ketika panjenengan pulang kemudian panjenengan niku wau malah ngelek-ngelek utawa tidak menjaga alma mater atau bahkan kehadiranmu itu menjadi simbol keburukan dari alma mater ini, jangan sampai. Kamu harus mengkampanyekan dengan baik bahwasanya di pondok itu ya kayak Ika tadi loh. Di sini saya ngerti tawaldu, di sini saya ngerti ini dan sebagainya. Dan kemudian ketika ilmu sudah tertanam, kemudian barokah, berkahnya khidmah, kamu butuh yang namanya manfaat. Said Alawi Al-Maliki menyampaikan bahwasanya ketika orang itu butuh ilmunya manfaat, wa naf'uhu biridho syekh. Ketika ilmu itu ingin manfaat, kuncinya adalah ridho syekh. Maka dari itu jenengan harus gimana caranya, ya itu tadi Murtado ngefan Gus Afif tadi. Bahwasanya saya ngefan. Lah, gimana caranya gurunya itu ridho dengan kehadiran murid-muridnya. Jangan sampai jenengan menyakiti. Bahkan kayak Sanas itu tadi. Kalau memang pengen menjadi perawat, gampang kalau bagi saya. Gimana sebelum keluar dari Dinanyar, entah itu di madrasah atau di sekolah umumnya, dia itu waktu yang tersisa di sini mampu membuat gurunya tersenyum. Guyu. Gen gurune iki mang ridho, ojo sampai gurune iki mang gelo. Lah ketika gurune ridho, entah ilmu yang didapatkan itu banyak atau sedikit, insya Allah manfaat. Lah ilmu ini nek manfaat, masya Allah luar biasa. Ilmu yang nafi itu yang apa? Kalau kata guru saya, ilmu yang nafi itu adalah ilmu yang yuqaribuna ilallah. Ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, pokoknya sampean kudu ndonga muga-muga entuk futuh saking Allah Subhanahu wa taala, dikei kefahaman, mugi-mugi istiqomah dan semoga ditakdir menjadi santri ila yaumil kiamah. Pun ngoten mawon, mboten usah kata-kata, sholawatan. Wis jenengan senenge sholawatan. Krana kemang lho, enek sing seneng kemang ngono. Sanas mang muni. Seneng biasanya kita enggak kayak gini sholawatan, kayak ono sholawatan. Andalanmu apa ngono? Asubuhu bada apa ngono. Aku tak meneng ae suaraku elek. Apa jenengan pengen sholawatan apa? Sing jenengan happy ngono lho, salam kerong. Medura enek ora iki Medura? Oh. Ndi? Oh. Mana Madura? 2. Kayak bibek sinje nok modele. Sing asik-asik ya. Gek mulai.
Hah? Ora oleh mulai. Berarti diomongi ngono jane ya ngendos ya. Kok ngendos ya apa tuh? Cetha ya jane ya. Bingung aku jek nyurteni suwi. Oh iya Fikri tak tinggale, ora masalah. Nggih. Pek-peken ngono. Ora apa-apa, kudu anakku. Apa jenenge? Tapi tak kei Margono rene sing gelem. Wegah nek ditinggali Margono. Padahal engko tak kirim rene. Gus Rosid, nyuwun sewu katuran mimpin doa Gus. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ببركة شفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ببركة صلوات الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Amin. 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 اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم افتح لنا فتوح العارفين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكرهنا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ويقينا والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من كل أهل النار. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم يا شهيدا غير غائب ويا قريبا غير بعيد ويا غالبا غير مغلوب اجعل من أمرنا فرجا ومخرجا. اللهم يا صريخ المستغيثين ويا غوث المستغيثين إنك تعلم مكاننا وتعلم حالنا ولا يخفى عليك شيء من أمرنا. اللهم يا غني يا حميد يا مدي غفور يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك بأسد نعمتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمد يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا من المتقين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من التوابين واجعلنا من الذاكرين واجعلنا من الزاهدين واجعلنا من المقربين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا ذريتنا وتلاميذنا من أهل العلم والخير من أهل القرآن من أهل الحديث عبادة والاستقامة.
ولا Amin ya تجعلنا Allah. وإياهم من أهل الشر والضيق رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا تقبل دعاء ربنا تقبل منا دعاءنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الإجابة القبول بسر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Sambut. Nggih alhamdulillah mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokahipun para masyayikh dinanyar. Mugi-mugi kita sedaya dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Damel masyarakat umum insyaallah benjang wonten acara malih Puncak Hall Mbah Yai Bisri Sansuri tanggal 20 Desember Sabtu malam Ahad insyaallah akan dirawi kalian Al Mukarrom Romo Kiai Said Akil Sirot Al Mukarrom Kiai Haji Ma'ruf Amin Habib Mustafa bin Muhammad Alaidrus insyaallah akan diadakan di Masjid Jami' Dinanyar Pondok Pesantren Mambaul Ma'arif. Nggih, monggo sedaya jamaah katuran rawuh nggih, hormat hol kersane pikantuk barokahipun Mbah Yai Bisri Sansuri. Nggih, saking kula kalih dulur-dulur Sabilul Tobah ingkang saking Blitar ngapunten ingkang agung nggih menawi kathah lepate tutur bahasa ingkang boten prayogi ngapunten ingkang kathah saking sedaya mawon damel para masyayikh, para guru, para kiai ngapunten ingkang kathah. Matur suwun sanget. Wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.